Korupsi dening Karisma Elmi. Abang putih kak junjung dhuwur ing langit Pratini. Wujud getih lan balung para pejuang. Opo kowe isih eling? Cucur keringet lokang wis kebacut dadi tumbal. Tumbal marang buwana kanggo kemerdekaan. Saiki opo? Kowe ngapusi, kowe korupsi. Cangkemmu ombo kebak arto. Raimu gede ora duwe isi. Dijak rembug malah kepara anglen. Rakyatmu kuru, kowe lemu. Rakyatmu melarat, duitmu saarat-arat. Sing makmur sapa? Kowe lan kanca-kancamu. Sing tumindak Allah marang rakyatmu. Mula ayo berantas korupsi. Ayo padha gumregah bangun bangsa Indonesia kang sumringah. Bangsa kang apik ing budi lan tutur. Bangsa kang sejahtera lan makmur.